Oh.
kanggo Bapak Predi kepareng hamurkani Bu gumlaring kang sekara saka ngambar harum ngebegi taman sari. Ucek ucek hamamet prono satu dolanan HP ngambar harum ngebegi taman sari tut kok ngalamun saking penake Mas Predi disambung coba cek. Ya. Satu yando terus belajar karo Pak D, yo dituntun alon-alon. Suarane gen uncek-uncek kaya uret. Kowe melek. Peksi, yo mano. Peksi, yo. Peksi ngoceh kombang hamrengeng nimrung. Ayo terus ke suasana indah mulia ora salah anggonku ngenai jeneng kowe Paijem. Iya yo. Ayo terus nduk. Lera tamane prohab sari. Yo diatur ke. Natiana. Bye.
Jenenge seni niku dikapak-kapakne nggih penak dikalorke ya penak dingidulke nggih penak nggih nggih lamun bisa sami ya
anu lada tu engune caritane. Ngeten Pak De, ngeten. Ampun keseso Pak De, alon-alon mawon. Iya Mas, iya Mas, iya. Santai aja Bro. Andeli rosan Prabu Sosro bau ing maes pati haran pati suwanda lelabuan nipun kula niku pitados upami jenengan niku rencange Pak Cokro nggih jumbuh nggih jumbuh kalih rencange Pak Cokro monggo kang binelung triprakara guna kaya purune kang den antepi nuhun nitrahku tamo Yano wis kesempatan gone luari ujar luari ujar katresnane wis asum bawa monggo dilajengke langkamipun napa lonidi arasa madang jagat dok mungup mungup aning sapucaking ukir merapapak bang sumirat kena soroting surya nampek megolan gunung gunung ing kang kabiyarasa swaranipun
Yeah.
matur sepanipun para kadang campur sari sinar baja.
menika pripun pamugyanipun senggel berbobot Kyai Ale kalem nggih Mas nggih. Menika kalem Bapak Mugiono menika. Kalem alus. Aslinipun pundi to Pak? Sukabumi? Nggih, menika saking calon lurah. Jawine. Calon lurah kuwi. Sukoharjo pantes. Lah kok tekok-tekoke arep ngopo to? Tarik, kula tarik napane tarik? Mboten. Kula nek narik seneng lho Pak. Matur suwun nuwun, nggih, Bapak Mul, nggih. Dilanjut nggih. Monggo dipun lanjut Mbak Desi. Kula aja rencangi ngoten lho Pak. Rasah. Kan pun serasi hitam-hitam lho. Menika Bapak Mugiono menika piyayinipun. Angsal mboten kula rencangi. Nika mawon lho jenengan mboten kersa. Mboten purun. Ngeten Mbak Desi. Sedih pripun ta Pak? Kok sedih? Nggih, jan. Wong kok ikir. Terima kasih.
matur sembah nuwun Pak Bugiana sampun nggih. Sepet. Majeng Mbak Ceki menika ngajeng menika madhep ingkang kampung Kati. Yo. Yo. Ces. Wah aku disikut oleh. Iya. Pile. Wis. Ayo per. Neno nanu. Janur kuning. Yup, ya, set. Oh, pernah kipas-kipas janur ngono ra cetol. Suara kok tenang. Kembang wae weton. Si. Pacitan reok mas Sarwi yo nanu ragayeng aku ya bukan delete ora apa-apa lan dite aja ngeso aso aja nyanti-nyanti loh, senengane wong mangan. Asutan aling-aling-aling-aling-aling. Reok. Sing reok, sing reok Mbah Yatno. Ora wani melumah. Mbah. Ayo, Mbah. Mbah. Wis jenenge sing reok nggih. Golek keringet menika. Request reok. Siang menika kula dasar panjenengan seneng-seneng. Anjir. Nek ngendikane Mas Predi ayo coba seneng-seneng mumpung dahare urung dipantang. Anjir. Monggo, monggo. Go. Oke, siap dados Mas. Yo. Reoke siap ki. Mbah Yatno sing reok. Lah bawane endi wong kok ngreak-reak-reak-reak wae kowe ra bawa-bawa. Ayo. Panas sutan aling-aling-aling-aling. Capek. Monggo. Gunung. La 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 la. Ya. Ora sido. Suaramu sing nguncek-nguncek coba. Tanggung-gung. Natian wadon sarwi minumane banyu
dokter sembah nuwun. Oh lanjut Sri Uning menika saking bijaripun anji pepunden kula sepuh. Bening. Aku pokono mas. Dek jaman berjuang. Ehola atuh. Semen semen. Yo. Seneng ali rasa baran. Langgam kemawon menika mboten enten dangdut menika pun nate sonten mengke. Jek uga bias oleh sekarang bisa nyawa gunung desa dadi rejo thank you.
obyos. Mbah nuwun Mbak Ceki mereka pamundhut saking bijanipun Anji Bobo Haji Agus sampun ngaturaken caping gunungipun ugi pamundhut saking bijanipun Mas Rianto ing pangajap dhateng Rasuka Panglipur wonten ing kalenggahan siang mereka. Sri Maha Ja Wata Katong hendak lah niki gamelane ukurane pun semanten niku lune reto jroning nendro kok malah jenengan sing nyekeli mige jroning nendra gung kaepi apar mat pocong raksa kawi kabitingkang mobeng rawa muswa raganto wong ayu pripun iki sel selanjutnya mau boten Anjih, nuwun sewu sadringipun monggo langsung kutute dianggungke mawon. Anjih, monggo. Muga mandari keparenga jumeneng. Amrika pamundhut saking pinjaran komandan ingkang saking anjih Cikembar menika Mas Rianto. Diwangi ya, Mas? Heeh. Diwangi donga. Nggih. Lalo. Yo.
Iya. Yes. Kutute ya ini Jan. Kita sempat kok mas. Iya. Kutute Mas Rianto. Kemendan saking menika Cikembar. Ombe. Iya. Mino, mino. Iya. Sugeng komendane ingkang saking Cikembar Mas Sugeng. Nggih. Kutute kutut anu iki critane. Bangkok. Kutute rada
adem menis. Adem kututnya spelok. Jingkrung. Kututnya jingkrung. Mergo kahanan ya mas. Duh lae wong bagus sore sore ya. Yo kudu jomplang yo. Matur sembah nuwun Pak Dari kang sampun ngeraken pamundhut saking panjenenganipun Mas Rianto kang saking kawasan Cikembang nggih Polri saking Cikembang menika Cikembar. Kita akan ketemu dengan spesial kakek Pak Jero Bobo Besa. Yeah. Ketan kusatan
Bos. Jos. Kersane. Sagung para tamu para langgas tenun bido jawi kang pantas kinormatan makaten langgam ketun ing pangajap datun rasa kawang pur wonten kalegan sang menika. Bocang gunung Tuka nyatunungku
Yeah.
Nggih, Putri Gunung sampun matur sembah nuwun nggih. Wau tes enten pamudutan gelang kalung pun bayar. Oh, pun kondur. Loh. Thank you.
sembah nuwun menika aja lames pamudut saking biyanipun Raka Mas Mugiyane kang saking kawasan Panglisiran aji. Saben dina mung ngalammu jos angen-angen ampun apik-apik deh marang ya menika ngadepe mereka kali Pak Dari iki ceritane gandrung ngono lho Mas gandrung kajenge serius ngoten Pak Dek wis tuwek iki mboten napa-napa dusung sing tuwek-tuwek niki wis biasane saya tuwa ke santene saya kathah lho Pak lho santene saya kathah saya nyus engko ndak kelangan ngeng mboten monggo nadya urip Baba ya. Arangan wong swara kaya ngene engko warana ya kum lha padune bunga susah dilah kani nanu hama hapate ga lan pun kang emas aku ora bakal Sampun, boten krasa to? Boten krasa to? Ya ampun, kok saking kepenake lho. Saking kepenake dadi kepenak. Monggo, Mbok, sak langgamipun. Anjir. Saben dina. Saben dina. Ayo, ayo. Saben dina mung ngalamun. Rene aslinipun menika piyayinipun budaya sanget. Nggih. Tasih aswanipun Bapak Kasiman Kastawiyono menika. Lah niku gurune.
Mbok kula melu dadi murid e, Mas. Mbok kula nderek murid to, Bro? Mbok kula nderek pelajar. Lupe tanya putih. Anjir. Monggo. Monggo kan. Hitungan sih. Pripun Pak, laras menapa mboten menika sinar baja? Laras napa mboten? Ayo. Wah, top, top. Oh. Top marko top. Nggih. Dimben kan nanggap. Niki. Nggih, menika saking kawasan Ubruk. Menika Bapak sinten paring asma, Pak? Umul. Masmul. Masmul. Nggih. Sik. Badhe paring pesumbang lagu nggih. Eh jelas. Oh nggih, jelas. Sik, kula telas kriyen. Monggo mriki. Monggo, monggo umur. Monggo kang. Dudukan. Ya. Sembah nuwun Mbak Dari. Aji menika kala wau
sampun kapurwaken bawa saking bijanipun pamudin kok sepuh Bapak Yatno anjih ing pangajap datur nusuk panglipur wonten kalangan sing menika.